mumpung durung yanduk ya kebajut Nganggur. tak kandhani aja seneng turun-turun wayah bengi akeh kata padha bingung keluyuran golek musuh lawan tanggung kudu was-was ngadai umur pitulas ojo seneng dolanan perang sing panas ojo anggar hatimu bisa puas kebablasan uripmu bisa amblas mumpung durung yondo sekolah kok pamit sinau kok ngapedas daging saiki pundhen jebulane bubar sek dokter pacaran kok pulang pagi makan besok ngebiar sewengi dikandani kok malah wani mata nganggur sapa sing rugi mumpung durung kandhani yo aja turu waya-wangi kowe akeh kandhal buntung kaluran bisa prawan tanggung kudu was-was cari ojo senang dolanan barang sing panas ojo anggar hatimu bisa puas kebablasan uripmu bisa amblas sekolah jomu pikir bae sinau kudu sing bener sekolah kudu sing pinter besok gede ben dadi dokter pacaran atau pulang pagi ada besok ngabiar sawani dikandani malah mangsuli yen wis kono sapa sing rugi mumpung durung tak kandhani aja seneng turun-turun wayah bengi akeh bakal bingung golek musuh akeh ngeprawan tanggung kudu was-was ngadai umur pitulas ojo seneng dolanan barang sing panas ojo anggar hatimu bisa puas kebablasan uripmu bisa amblas sekolah jomu pada pakir pamit sinau kudu sing bener sekolah kudu sing pinter besok gede ben dadi dokter pacaran pulang pagi agak besok ngabiar sawani dikandani malah mangsuli sapa sing rugi pacaran kok pulang pagi mangkat besok ngebiar sewengi dikandani kok
Langsung melirik Pak Teguh langsung melirik. Kui Pak Guh diwemi malah. Piye? Ya, meriah bengi iki. Radio to sistem Bapak Ibeng. Sama? Sama go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wa bihi nasta'inu ana umur dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Aja main. Porem, Mbah. Tangkeme iki mbok ora suwe-suwe. Go. Oh. Upacara to. Le nang arep musala saja ego. Heeh. Dinggo mie kuwi. Ngaji kepe dinggo mike. Ojo rak. Ami duduk kagol kok dadak repot. Parang matur wonten ngarsanipun para rawuh kakung dalah putri Nggih. ingkang sudi mreksani kesinian Opo iki? Apa? Wis. Manusia rimba. Rabies wis ra ono saya dadi opo iki? setan kabeh. Kok iso? Apa? Manusia rimba ki setan. Wis. Kowe bakso setan kowe. Dian kowe gitu lho. Nang kuwi kok Apa? kesinian rimba kuwi. Tiak prima kae nek setan kowe. Prima. Ora, go. Syarat Guh. Kok ya ngerti wae iki lho. Prima kuwi aku kan Bang Mason. Oh alah, itu. Marson ra mangkat, Go. Bang, kowe kalu karo kowe, Bang. Apa-apa justru Iki napa to? Go. Mbok adumuk-dumuk. Ora. Go. Hae. Ora dipangan. Anak wong. Aduh. Ngerti anak wong kok. Masa kalau prima kae. Wah, primadona. Bambang kok lu, Go? Saking global nek prima kuwi. Heeh. So ngarep wah, jenenge dapi-dapi. Sekomburi. Sekomburi walah. Palsu. kok ngarep body. Body. Ombok tergedi. Oh, kok Bonek era. Ngarep iki ora body. apa iki? Ngarep seger. Seger. Wah, ngisor nolelor. Ning mburi Walah bos pom. kepo-kepo. Ngefot. Iki bengi iki acarane apa, Bang? Acara rejepan. Wah, Ndasmu ki iya, rejepan. Rejepan kuwi kan. ya cen rejep. Pak Sajuri janji wong e nanti. Nih. Ora rene tak panikan. Oh, bengi iki acarane apa? Napa? Acarane rejepan apa? Anu seneng-seneng. Syukuran. Syukuran. Oh, Le- syukuran. Nggih. Sunatan Pak Kiai. Sunatan Pak Orang Kiai. gasruh wae. Pak Sajuri. Lho. Pak Saduri nopo? Ah, wong e cilik kok. Wah, kok teko gasruh wae iki. Go, Bapak keliru jok meneng, Go. Samplak kowe, Bang. Wong e cilik. Siti, Heeh. ning akeh Apane? urune. Lah dalah. Nah, aku cilik ning ana untune. Opo kuwi? Anak kowe model metik kok, Bang. Tanpa gigi. Mulane kuwi Nek medik. jare prima piye? Mi, nami kula Pak asli. Direne tak pedhot. Rumahku sik ngaran asli. Heeh. Bojoku mati. Lah. Heeh, Bang. Edian kae, Bang. Waton ning lambene Teguh jan. Sing ngomongke Tuman ngono ya. Oh, apa? Ngawur. mati sapa? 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 Wong bojoku urip. oh bojone urip jenenge, Go. Oh, bojomu urip. Ah, Berarti wekmu ya urip. heeh. Cilik. Sak mlijo. Ya siapke, Bang. Yo. Oh, siap. Hang. Arep aku nih. Piye? Ngarep nih. Ya stop. Hai tengahlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadun kita Rasulullah. Berikan sholat. Go. Apa, Bang? Diguyur rengga kali, Go. Siap ke? Aku lek nyanyekke. Oh, nyanyi ke, Jo. Siap. Siap. Ceceke. Hah? Ceceke.
Wis, Ayo, siap ke? Antebon, gerak. Ora kowe iki kata. Kowe rasa Gerak. Loh, Napa kowe moto-moto? oh moto-moto lek metu moto-moto. Terus dodol ya moto-moto. Piye? kuwur kowe masih tulisane. Ayo nyanyi. Apa Saka tak manut arek piye? aku iki Ambui. ngomong kayak mah mumet tau. Oh, delok Lukman ketok mirip. Kita putra esok. Oh, kowe Islam apa kowe? Kowe tau kerja. Pastubi. Toleh Ya, pitik mendol-mendol walok. Asu ya. Ganggu. Ganggu. Tutak. Iki wong muslim-muslimat terak masjid kok muni Ganggu. Ora. Wah. ayo padha kok ngelmu. Ya. Ngelmu iku. Bahagia kita putra. Heh, cangkem. Iya cak gelut to piye iki jane? Glut tuwek napa kok. Saduk ketemu ambrol. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya daksuwari. Urip mulya mulya kaya daksuwari. Yen jatuh rantare ramari mari mari yen turun muka swarga buka kori yen turun muka swarga buka kori ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya Dukaswari urip mulya mulya kaya Dukaswari enten catur rontane ramari mari enten turun muka swarga buka kori enten turun muka swarga buka kori apa itu? Rene, tak wong iku. Ayo kanca golek tegan gone nrimo. Wah, promosi. Heh, Omahe Jayan terus jebule apa? idam bledung. Kok teko tengen idam ledung. Idam Barang Bambang. Kami dadai dadah watu, watunya watu gede. Asik. Gede-gede mleret. Terus? Gede-gede. oh ngono Dadai dadah watu, watunya watu. Go. Ngalahke Prima lho, Go. Siapa? Kanca. Ana. Matamu picek po. Kok Galak-galakan iki. Alah. kumpung wong loro tutuke Bang. Ayo. Bang. Kayak teguh kayak kancane Lukman kae, Bang. Ana nganu Ye, lumut ketempel nang lengan. kepiye? Kuwi Oh, weh. alat. Lho. Kok barang sandal ya kok ora. Ayo kok tangane lumutet. Wah. Wah, ngisor dengkul yakin. Apane? Bak baut. Iya. Ya. ayo pro kanca ngawarono Islam rukun Islam yaiku limo sahabat loro rukun kang siji Iswa sira kelawan kaji kaping pindhone
ini nagari namanya Jawi. Kalau kami nama Islami. Agami Islam sudah terang, asal dawe dari pangeran. Yakin Piye? mambu minyak wangi tap kelek semaput. Sapa kuwi? Iki tegane ya Cepok. Aku ra melu-melu. Tegane ya kemeruk. Ro Ro meneng. Kok tibane ro to? Apa mau nih? Manuke koko belok. Koko belok meja ning mejero. Jer. Esok manuke mantuk Amadowaro 17 Agustus tahun 45. Wes. ora terus kok. Go. Jaruke muntul. Bambang pedhot go. Jaruke kaya Marsun. Marsun di. Akono. Oh, kana. Si Masun untune entek. Metik. Kaya. Sapa? Marsun nang kono go. Hah? Marsun nang kono. Nang kono. Kana. Aku asine. Yo, lah kok ke wae. Yo tak kowe yo. Apa? Lagi apa? Aku lak wis kandha cium marake cilaka. Bakul ciu. Heeh. Iya. Yo. Kok diajaran. Ayo tak jajan. Mabuk. Waduh, sik. Ya digo sing cilik apa makne go? Rakana tak kandhani. Rungokke go. Yen ngono aku rasuti. Ora sudi tenan. Lilakno aku bali. Wong tuaku kuat ngondi. Bocah dadi cah pinter ya, Le. Aja kaya bapakmu. Wis ora mek pinter. Jaga atimu. Wis tak cukup kelelakonku. Pancen bener kandamu. Mergo mandang rusak awakku. Aku wis kondo cium cinta. Aku wis manut yen pun marake lantun. Wis lakan yen pun marake lali. Kacun kunjuk bir kakean dadi peketir. Ora tak gagas penting sesuk ora
dikoni Ojo jaga atimu wis tak lukoke lalakonku pancene bener katamu mergo mandam dosa awakku yen wis mari angka-angka syukur olahe pandamu wis ditinggalake selamat tinggal koncoku larakno duka dongakno kuat pandangku wis ora kumat Asik, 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 asik. Yo, Kapeswati, musik, sakjo seki. Yo, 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 yo. aku wis kandha ciuman siroko aku wis matur andane ngomongan lantur wis tak aturi yen pot kamarake lali banjur ngucapir sampean atine kenten ora tak gagas penting iso tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras ojo ngamuni nuturi kaya kewae yen langgar wis kroso dhewe Rajono tak kandhani Iya, iya, iya. yen ono aku rasuki lilakno aku bali wong tuaku kuat ngoni ojo jaga Wah, asik. wis tak cukup ke lalakonku Yuk, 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 yuk. Hei, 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 hei. Oi, kaki. mereka mandam rosa awakku Alhamdulillah. Apik. Muga-muga iki live iki muga payo lancar rezeki paring Amin. akeh. Iki sekolah saka ngendi iki? Walah iki Mbak Tuti. Wah, nyamari tekan. Iki Mas Gino. Wah, wis. Mak Sek. Aja karo pamit-pamit lho, Go. Oh, kira pamit-pamit. Bambang kuwi napa? rasa maju Oh, Ora tuh maju napa? Agus kon maju. benar arang banget Oh, alah. Iya. arep-arepan Nggih. Yo Mas yo geser ngulon sithik. Oh. Oh. Mundur satu langkah. Brak. kok nyamot Ayo sing kulon mundur, sing Iki lho, wetan men mundur. syutingane Ket kuwi. ombo. oh ben iki delok Apa dulu ora mung ndok dapurmu kuwi. ane didol ora payu Diuk rada dimundur. Ane kowe didol ra payu nek kowe diwadal payu. Ah. Wis tuwa iki nek diwadal jembatan kae malah kukuh. ane malah nang nganu kuwi jembatan kuwi api Apik kepiye? aku paham dan wong lewat nang wedok Nginden lah, lak tenan. oh tetek Oh. Ya, sesuk kowe tak gawe jembatan tol. Opo kuwi? salah dong banget Apa? kan jen kono ora ono Ane ana tol ora lek liwat bis ana e. ora saru Alah. Ora. tol kon Ora. Wah. Tol sing ora lek kena liwat bis. Wah iya. Ana. ya. tol apa Tol Kayangan. wah jalan kaki kuwi Oh, dasmu. Oh, pancen Bambang kenceleng kok. kancang lagi Lah nyeneni kancane piye? Hai no, sablok kowe. jalan kaki iki
beda karo dalan wong. Maksudnya piye? Bae dal wong kuwi apa? Ramot. Kok ramot ke piye? Sik, iki kok rembugan dalan bayi iki piye to, Bro? Nek kowe biyen lahir saka kapan dhisik ta kowe? Hah? Lahir saka kapan dhisik kowe? Sikile. Apa ngerti Nek kok? gantol. Nek ra nyecep ya, Go. Sing ngene-ngene iki tangane. Ah, Sikile ngene-ngene. gantol. Ora. Apa? Berani kok. Api. Api mbahmu kiper kuwi. Oh, kalau aku ngono kae lho kok. Api. Tekel guyu dhewe. Kowe nang omah gak delora. Delok apa? Ayo kuwi mau. Sik. Mbahmu kuwi. Go. Sabale, dua bale, tiga bale, empat bale. Yo. Apa? Sik. Wajib. Ngawen. Oh. Lanang wadon. Wadon delok. Ah. Wajib. Ngawen. Ya, lambene kuwi lho. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu susure kewer-kewer. Susur untukmu kuwi. Piye? Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Rapiku asale agawe wenang. Rapiku asale agawe wenang. Inamung sunah, inamung sunah, nulungi maring sembahyang. Inamung sunah, nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. Rabiku asale agawe wenang. Rabiku asale agawe wenang. Inamung sunat, inamung sunat, nulungi maring sembahyang. Inamung sunat, nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. Sor. Cangkeme kuwi. Kowe Bambang blandang jebule. Cangkeme Bambang kuwi. Piye? Bosok. Aja gelem, Dik. Mendem kok Dik sampean nek Bang, nganggo kuwi. kowe tak gawe gelem. Ora. Jeruk manis. Kok ana jeruk manis. Kuwi Nemu ya? anemu. Bakul semangka. Duet. Piye? Bakule duet. Bakule buah. Buah bosok. Bosok. Wah, Bosok kaya. apa tuh, Bang? Oh, wae napa kowe iki? Kaya wong iki. Wong iki dah. Sing cetha kok wong iki sapa? Iki yang bosok. Kok ngajungi diuk? Ya, ngarep maju gerak. Napa? Asak karemu. Sida Randa. Alah, Yen mula sliramu wis tak aturi. tak anduri. Golek bojo sing tresna welas sejati. Napa meneh? Yen burung siramu. Kaya wong. Jangan berdiri. Berdiri.
Bambang kok nyang-nyangan rego lho, Bang. Yo, sido rendah. Kabeh iki ora perlu digenduni, janjiku biyen aku sarung ngenteni. Kabeh iki ora perlu digenduni, janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe anakku muga dadi jodhone, ora kena prawane tak enteni. Yo. Iya, mak terima. Alah. Alah. Biyen mula sliramu Iya. golek bojo sing tresno walas sejati, ing pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki kowe dadi rada. Nanging biyen kabeh iku wis kebaca. Ibaratku ora bakal dadi sekolah. Ketonku iki tanpa upama, ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Kabeh iki ora perlu digenduni, janjiku biyen aku sago ngenteni. Kabeh iki ora perlu digenduni, janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone, ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni, ing nyatane tresnamu tulus lan suci, sing tak suwun sing gede pangapurane. Andhong tresno bojo ana salawase. Asik. sejati, ing pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki kowe dadi rada. Angin piye kabeh iki wis kebaca. Ibaratku ora bakal dadi sego. Tanpa upama ngerti kono lamaranmu sing tak tampa. Kabeh iki ora perlu digenduni, janjiku biyen aku sago ngenteni. Kabeh iki ora perlu digenduni,
Omet. Apa? Suwe Omet. Omet. Mak ya, Bang. Nek ngene ora ino omong. Oh, pakai anyaran lho. Pakai. Neng. Hah? Sireke ya, Go? Iya. Iki salahmu metek iki. Wis mes jam 12 mangsane Para kesurupan. pamirsa. Slompret gempol kendang rial ketipo imbal bonan terus retro slompret pelot jaran gebang nongkrak marake ngidel macan mangap megap bujang kanong kalea tiba bos cocok kagungan reyok prasojo gawe ketino tawang bangun kotane kudang lalu katakan pari wisoto dino minggu kamu dia sesonjo balik gampang ombang katakan krocokan sewu cecerial kan sarwana maku jawil jinawil saroto mesenggu camping dawan maku indah mas ojo dikeroi mas ojo dikoyoi harapku calon dikasami dikala kudu ngerti ojo dikasami banding-banding kok ya sing eleng-eleng apa iku budaya Slompret kendari yang ketipu imbalan kota loro tersengo slompret belok jarang nyok mana marake macan malam megap-megap sangkangan kalian satoyo kaku reot nyoto dami kiro segidul tanda ono segara kang nyata gede ombake kulon kumulon ora kendak saben wayah rono jalmo kang nyata wani sandrono beto gencono dadi titiyane pasurya dewa ra ono tandinge katon sumunan utuk yang semake raga deso bisa Kanjeng Ratu ing kraton Sagara Kidul Roro Kidul kang jumanan ing kraton Sagara Kidul
jagat wengi pemayu-hayu ning bawana rumaket nyawiji janma padha ngerti yo pinuji aku ning Gusti endahe alam nuswantara handar bendi harupani janma padha ngerti yo pinuji aku ing Gusti endah alam nuswantara andar bendi angrukepi Ayo. Joritane wayang Jawi Rajangalaka Diraja Raja rane geger nyolong sinta anoman cendot tumandang kalengka wis dadi awu kopong gede jroning ceritane wayang Ramayana ing praja Ngalengkati raja ratu buta
Rahwana raja gawe geger nolong Dewi Sita Hanuman sikote sowan taman Sita dijabule konangan Indrajit lan Pate nek Hanuman ora wedi gede Tokok bilung wa'o ora pateng tomplong omah gedhe kabeh dadi tiara dosa muga nangis gereng-gereng iyo hae ya iyo wae iyo wae ya iyo wae so iyo yo
samandiman Kapas orang kupo siko karo alas Iya wae iya wae orang tanah saya iya wae iya wae kekaran dadi aman waro sekti lawan prajurit teng singa pate bojang kano lawan bupati ing singa kabeh ancur lebur dening waro Ponorogo pecut samandiman suarane pecah angkoso iyo hae iyo hae sekarane tadi awan iyo hae iyo hae sarwo irang sandangane Slompret tampol buko Gandaria lagati po Imbala bonang loro tor slendro Slompret belok Jarang manjong nang amarake Macan magap Bujang kanong kalia imbal Sedaya kagungan Reong pranyoto tadi kupiro Laut katakan pariwisata dina minggu muda-mudia sesonco balik gambang ngombang tumakan drojo kana sewu jejeliel kang padha lumaku jawel dinawe karo mesem kuyu kempeng tawang aku Neng sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyata gedhe ombake kula gumulung ora kenyang saben nyata kreta kencana dadi titiyane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumuna saha yang samake rangan Kraton segara kidul Rara kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul tombo ati iku limo ing warnane kaping pisan maca Quran lan manane kaping pindho salat iya kono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu
Dharma Pilih-pilih Daimatan Bidawami Polki Rami Kilir Tandure Wosum Milir Tak ijo Royo Royo Bumi terapanya ing pinggir Totomono Ando setong ando suri Umpong apat dalam bulan Umpong cembang jalanan Surao Suraio Kasireng Sanggirana Hambrek Sekan Gaduh Komnas Kandanyo Mawe Raras Renane Tri